Bismillahirrahmanirrahim. Apa jenenge? Wingi iku sing Ibnu Sabromah iku tabi'in iki. Mulane ketemu karo Asy-Sya'bi. Ibnu Sabromah ketemu karo Asy-Sya'bi iki tabi'in sing hidup pada abad ke-5 Hijriah iku Imam Haramain niku. Asmane Abdul Ma'ali bin Abu Muhammad Asy-Syafi'i iki dianggap sebagai mufti mazhab Syafi'i minal mutaakhirin, yang paling alim dari generasi yang terkemudian dari pengikut mazhab Syafi'i. Imamul Haramain Abdul Ma'ali bin Abu Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal qiyamatu anapun ta kiamat fa ta'ammal mongko angen-angen sira qaul Allah taala ing dawuh Allah taala. Gusti Allah dawuh Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafdan wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Yauma nahsyuru ing dalam dinane giring ngumpulake sapa ingsun Allah al muttaqina ing wong kang padha takwa ilar rahmani maring sandinge zat kang maha welas wafdan kelawan rombongan. Wa nasuqu lan giring sapa ingsun Allah al mujrimina ing wong-wong kang duraka ila jahannam maring neraka wirdan kelawan nekaake temenanan. Hari itu adalah hari ketika Allah mengumpulkan orang-orang yang bertakwa ke hadirat Zat yang maha penyayang secara berkelompok-kelompok, dan Allah menggiring orang-orang yang durhaka menuju neraka jahanam sehingga sampai ke sana, sungguh-sungguh sampai ke neraka itu. Fawahidun Boko utawi wong suwiji iku yakhruju metu sapa wong suwiji min qabri sang kuburane wong siji faizan al-buraku mongko dumadaan al-buraku utawi buruk ya buruk iku sing biyen dadi tumpakane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika Isra Mi'raj. Ala ra'sil qabri ing atase sirahe kuburan wa taju kali utawi mahkota wal hulalu lan penganggo utawa digawe wawu ma'iyah wa taja sertane mahkota wal hulala lan penganggo pakaian kebesaran. Fa'al basu mongko nganggo sapa wahid duar kabulan numpak sapa wahid ila jannatin naim maring swarga naim. La yukhalla hale ora den umbarake sapa wahid min izzati sebab mulyane wahid ayam syia ing yen to mlaku sapa wahid ila jannati maring swarga birijlahi kelawan samparan lurune wahid. Nanti itu ada orang yang ketika dibangunkan dari kubur, dia keluar dari kuburnya, itu buruk sudah menunggu di kuburnya itu dengan menyediakan mahkota dan pakaian kebesaran, sehingga orang ini kemudian memakainya dan naik buruk menuju Jannatun Naim. Ya. Dan dia maka karena kemuliaan orang ini dia tidak dibiarkan berjalan menuju surga dengan kedua kakinya. Dia terlalu mulia untuk dibiarkan berjalan dengan
kedua kakinya menuju surga, maka dijemput dengan buruk itu. Wa akharu ta kang weneh ada orang lain yakhruju metu sapa akhir min qabri sang kuburane akhir faidan mongko dumadaan az-zabaniyatu utahe malaikat zabaniyah, malaikat yang penjaga neraka. Wal aglalu lan pira-pira belenggu, wal angkalu lan pira-pira rantai. Wal aglala ngono ya, mau wal aglala sertane pira-pira belenggu, wal angkala lan pira-pira rantai. La yakhluna orang umbarake sapa zabaniyah asyaqiyah engko kang cilaka yamsi iku mlaku sapa asyaqi lan nari maring neraka birijlahi kelawan sikil lorone syaqi bal yushabu bareng balik den seret sapa bihi syaqi ila sawail jahim maring arahe neraka jahim ala wajhi ing atase wajahe syaqi. Masya Allah. Dan sementara ada orang yang begitu dibangunkan dari kubur, malaikat Zabaniyah sudah menunggu di situ dengan membawa belenggu dan rantai. Kemudian dia tidak dibiarkan berjalan menuju neraka, tapi diseret dengan mukanya di atas tanah, diseret mengkurap menuju neraka itu. Allah. Na'udzunun perlindungan kita bila kelawan Gusti Allah min sukhti saking bendune Allah. Walaqad sami'tu lan yakti teman-teman wis krungu sapa ingsun Imam Ghazali ba'dul ulama ing sebagiane para ulama iku yarwi riwayatake sapa ba'dul ulama an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu yaqustune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piye dawuhe ida kana nalikane ana apa yaumul qiyamati dina kiamat yakhruju metu sapa kaum sajining kaum min kuburhim saking apa jenenge saking pira-pira kubure kaum lahum iku tetep kedue kaum najbun utawi unta yarkabuna kang numpaki sapa kaum ha ing unta laha kang iku tetep kedue unta ajnihatun khadrun utawi suwiwi kang ijo rupane fatatiru mongko mabur apa unta bihim kelawan kaum fi arasatil qiyamati ing dalem pelatarane kiamat hatta ida atau sehingga nalikane tumeka sapa kaum ala hitanil jannati ing atase perbatasane pagri swarga faidan mongko dumadaan ra'athum ningali ing kaum sapa al malaikatu para malaikat. Ya, kan Nabi Daud ada satu sekelompok orang ketika mereka bangun dari kubur dari kiamat itu sudah ada unta dengan sayap hijau menunggu mereka. Mereka naik unta itu terbang melintasi pelataran kiamat orang-orang mahsyar, melintasi pelataran kiamat itu sampai ke pagarnya surga. Nah, ketika sampai di pagar itu, para malaikat melihat mereka. Kemudian qala ngucap sapa ba'dun sebagian malaikat di ba'din maring sebagian kang liyane, man iku sapa haula'i utawi ikulah wong-wong. Lho, iku sapa iku? Siapa mereka ini? Orang-orang sekelompok orang yang datang naik unta terbang ini. Fa yaquluna mongko padha ngucap sapa malaikat manadri orang ngerti kita la'allahum menawa kaum iku min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam setengah saking ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayatihim mongko nekane ing kaum sahabatul malaikat sebagian malaikat fayaqulu mongko ngucap sahabatul malaikat man iku sapa antum utahe sira kabeh
Wa min ayil umami lan iku saking dindi umat antum tasira kabeh. Mereka dengak-denguk ya. Ini siapa? Kita tidak tahu siapa mereka ini. Mungkin mereka ini dari umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lalu salah seorang malaikat mendatangi mereka dan bertanya, kalian ini siapa? Kalian dari umat yang mana? Fayaquluna mongko jawab sapa kaum, nahnu tawi kita iku min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Setengah saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fataqulu mongko ngucap lahum maring kaum sepal malaikatu malaikat, hal husibtum ana ta wis den hisab sira kabeh? Fayaquluna mongko ngucap sapa kaum, la mboten ne. Fataqulul malaikatu mongko ngucap sapa malaikat, hal uzintum ana ta wis ditimbang sira kabeh, ngamali ro kabeh tegese ngamale den timbang terus sing ditimbang ngamale. Fayaquluna mongko ngucap sapa kaum, la mboten niku. Fataqulu mongko ngucap sapa al malaikat hal qara'tum ana ta maca sira kutubakum ing pira-pira kitab pira kabeh kitab tegese kitab catatan ngamal. Fayaquluna mongko jawab sapa kaum, la nggih mboten nek. Fataqulu mongko ngucap sapa al malaikat irji'u ya balik sira kabeh. Lho kok durung plus piye? Lonong rene irji'u balik sira kabeh. Fakullu zalika mongko saben-saben utawi saben-saben mengkono-mengkono apa jenenge hisab, mizan lan kitab iku waro akum tetep ing dalem mburi ro kabeh. Wah, bu kliwatan mung balik mong hisab sik kono. Fayaquluna mongko ngucap sapa kaum, lho lahal ataitumuna la napa sampean sedaya nyukani kula saean ing siji-wiji. Lah kok fanu hasibu mongko hitung-hitungan kita alaihi ngatasé syek. Lho sampean nyukani napa lah kok ajeng hitung-hitungan kalih kula niku wong kaum iki mau. Lah kok dikokon hisab niku bangune sampean kaya apa sih? Wa fi qabalan akhir ning dalem kabar kang pendek diketikake ya iki riwayat yang lain mengatakan orang kaum ini mengatakan ma malakna mboten duwe kita saean ing siji-siji fanak dilu mongko napa ngadili kita mongko ngene rek ma malakna mboten gathah kita saean ing siji-siji fanak dilu mongko damel adil kita au najuru utawi duraka kita. Walakin tetapi ini abadna ngawula kita Rabbana ing pangeran kita hatta da'ana sehingga nimbali sapa pangeran ing kita fa ajabnahu mongko nuhoni kita tegese jawab tegese nuhoni mongko jawab kita ing pangeran. Jadi kelompok orang ini sampai di pagar surga, siapa ini? Terus salah satu malaikat tanya ke mereka, kalian ini siapa ini? Kalian dari umat yang mana? Dan mereka kelompok orang ini menjawab, ya, kami ini umatnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lah kalian ini sudah sampai sini, yang lain-lain belum kelihatan. Kalian sudah sampai sini duluan, kalian ini sudah dihisab apa belum? Enggak itu, enggak. Sudah ditimbang amal kalian, amal-amal kalian sudah ditimbang? Enggak. Itu kitab catatan amal itu loh. Kitab catatan amal kalian sudah kalian baca belum? Enggak. Malaikat enggak gimana balik itu sama kelewatan sampean sana balik siksa dulu sana. Terus katanya kelompoknya, lah hisab apa? Sampai memangnya pernah ngasih apa sama saya kok nyuruh-nyuruh hisab? Ya, mereka katakan, kami ini tidak punya apa-apa kok, kami tidak punya apa-apa untuk dihisab. Ya, kalau kamu punya sesuatu, kamu akan dihisab. Kamu punya baju gini, nanti dihisab. Bajumu ini kamu pakai berbuat
soleh, apa kamu pakai berbuat maksiat, akan dihisab. Ya, kalau kamu tidak punya apa namanya, sekarang kamu punya enggak apa? Kamu punya helikopter apa enggak kamu? Enggak punya toh? Ya kamu enggak akan dihisab soal helikopter, kamu enggak punya kok. Kalau kamu punya baju, kamu akan dihisab soal bajumu itu. Kamu pakai apa bajumu itu? Kalau kamu punya rumah, kamu akan dihisab soal rumahmu itu. Dari mana kamu mendapatkannya, untuk kamu pakai apa rumah. Mereka ini, kami tidak punya apa-apa, mau dihisab apanya? Tidak punya apa-apa. Kami ini pokoknya cuma menghamba kepada Allah. Sampai kemudian kami dipanggil, ya kami nurut gitu saja. Ya. Nah, pada saat itu mau fayunadi mongko den undang sop mongko ngundangake sebelum nadin wong kang ngundang. Ya, ada suara yang kemudian mengumumkan, shadaqa ibadi, bener sapa kawula ingsun. Ma'alal muhsinina, ora ana iku al muhsinina ing atase wong-wong kang ihsan min sabilin saking dalan hisab ya. Wallahu halu ta Gusti Allah ghafurun dat kang ngapura rahimun tur maha welas ya. Ada suara yang kemudian ya, dari Allah mestinya. Benar mereka ini ya, orang-orang yang muhsin, orang yang melakukan ihsan itu ndak ada apa namanya? Tidak ada alasan untuk menghisap mereka. Tidak ada alasan untuk menghisap orang-orang muhsin, orang-orang yang berbuat ihsan. Sedangkan Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Ya terus, ya wis, monggo berku swarga ngono wis. Iku hisab ya Allah. Ama tasma'u, ana ta ora krungu sira qaullahu ta'ala ing dawuh Allah Ta'ala. Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti amina. Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yaumal qiyamah ya. Afaman ana to mongko utawi wong yulqa kang den uncalake sapa man fin nari ing dalem neraka khairun luwe apik. Aman utawa wong yakti kang teka sapa man aminan hale aman yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ya beda. Orang yang masuk neraka dan orang yang aman di hari kiamat itu pasti beda. Fa'azim Allah fa'azim mongko ngegungno sira birajulin kelan wong isyahidu kang nyekseni sapa rajul tilkal ahwala ing mengkono-mengkono kesusahan wa zalazilan guncangan wal waqa'i'alan lan peristiwa-peristiwa kang medeni wa huwa halata rajul ku aminun aman la yadkhulu ora ngrasa aman atine aman tenang layat kulo olam mleboni qalbau ing atine rajul apa fazaun wedi ya walayakul ora ana iku ala qalbi tetep ing atase atine rajul apa siqalun beban alangkah agungnya alangkah mulianya orang datang dari kiamat menyaksikan kedahsyatan hari kiamat yang begitu menakutkan, tapi dia merasa tenang aja, santai, hatinya sama sekali tidak ada rasa takut dan tidak ada beban. Halah sebahku ora wedi beberapa pisan, ora kuatir. Kenapa? Ya dia tidak punya beban apa-apa di dunia kok.
Dia tidak punya apa-apa ya, tidak punya sesuatu untuk dihisap, ya santai aja dia. Tidak merasa takut sama sekali di tengah-tengah keadaan yang begitu mengkhawatirkan di hari kiamat, ya Allah. Nas'alun yuwan sapa kita Allah al-azim ing Gusti Allah kang maha agung ya jalana ing yen to ndadekake sapa Allah ing kita wa iyyakum man ing sira kabeh min ulaika suadai setengah saking iku lah mengkono-mengkono wong kang padha bahagia. Wa malan ora ana dalika utahe mengkono-mengkono ndadekake kita wong termasuk wong-wong sing bahagia mau alallahi ing atase Gusti Allah jalla jalaluhu iku bi azizin angel. Mohon Allah masukkan kita ke dalam golongan orang-orang yang berbahagia itu. Dan kalau Allah menghendaki tidak sulit, Allah menjadikan kita termasuk golongan mereka. Allahumma amin. Wa amal jannatu anapun ta swarga narulan neraka fata amal mongko angen-angen sira fihi ma ing dalem karone swarga lan neraka. Ayat ini ngangen-angen ing ayat loro min kitabillah taala sang kitab Allah taala Al-Qur'an. Idah mau ta salah sijine ayat loro iku qaulu ta'ala dawuh Allah taala wasaqahum rabbuhum syaraban tahura inna hadza kana lakum jazaa inna hadza kana lakum jazaa'an wa kana sa'yukum mashkura. Wasaqahum lan paling ngomben-omben ing ahli swarga sapa rabbuhum pangerane ahli swarga syaraban ing omben-omben tahuron kang suci. Banjur Gusti Allah dawuh inna hadza astune iki iku kana ana apa iki lakum kedue sira kabeh iku jazaan dadi ganjaran wa kana lan ana apa sayukum lagu ira kabeh iku maskuron den matur nuwuni tegese den wales dengan pahala yang baik. Allah memberi minum ahli surga itu dengan air yang suci. Dikatakan kepada mereka bahwa air suci itu adalah pahala bagi mereka dan bahwa laku mereka di dunia dibalas dengan pahala kebaikan di akhirat. Wa qala ta'ala ngendika sapa Allah taala hikayatan krana arah nyritakake an akhirina saking wong-wong liyane sing dudu ahli swarga. Ya Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Wong ahli neraka padha bengok-bengok Rabbana do pangeran kula akhrijna mbok inggih ngedalaken panjenengan ing kula minha saing neraka. Ya fa in udna lamun balik kula fa inna mongko sedune kula niku zalimun tiyang-tiyang kang zalim. Kala ngendika sapa Allah ihsa'u ngado sira kabeh fiha ing dalem neraka wala tukallimuni lan aja padha nggunemi sira kabeh Gusti Allah. Neraka itu mohon kepada Allah supaya mereka dikeluarkan dari neraka. Dan Allah justru mengatakan menyingkirlah kalian di dalam neraka itu, jangan ngomong kepadaku, jangan bicara kepadaku. Gusti Allah tidak sudi mendengarkan omongan mereka. Wa ruwiya lan den riwayatake annahum
apa setuhune ahli neraka iku yasiruna padha dadi sapa ahli neraka inda dalika ing dalem nalika iku dadi kilaban iku pira-pira asu ya ta'awuna kang padha jegok finari ing dalem neraka. Diriwayatkan bahwa pada saat itu ahli neraka itu menjadi anjing-anjing yang menyala-nyala di dalam neraka. Na'udzunun perlindungan kita billahi kelan Gusti Allah Ar-Rauf Rauf kang maha lembut Ar-Rahim kang maha welas min adzabi saking siksane Allah Al-Alim kang nglarakake. Fa innal amra mongko sedune perkara kama qala kaya oleh ngendika sapa Yahya bin Mu'adzin Yahya bin Mu'adz Ar-Razi rahimahullah. Piye ngendikane Yahya bin Mu'adz, la nadri ora ngerti kita ayul musibataini utawi ndi musibah loro iku azamu luweh gedhe fautul jinani apa kepotan swarga tidak memperoleh surga amduhulun nirani utawa mlebu neraka. Kita tidak tahu mana yang lebih berat dari dua musibah. Apakah tidak masuk surga atau masuk neraka? Mana yang lebih berat antara tidak masuk surga dan masuk neraka? Amal jannatu anapun utawi swarga. Fala sabra mengko ora ana sabar iku mujud anha saking swarga. Wa tegese orang itu pasti sangat menginginkannya ya. La sabra alaih. Tidak ada orang yang sanggup menahankan keinginan untuk mendapatkan surga. Itu artinya la sabra anda. Wa amman naru anapun utawi neraka fala sabra mengko ora sabar iku mujud alaiha ing atase neraka. Tidak ada orang ditahan di dalamnya. Tidak ada yang tahan mengalami neraka. Artinya la sabru alaiha. Mbah Bisri Mustafa itu tahu pidato pengajian ngendika. Kula sampeyan digelandang malaikat nang neraka kula padoni. Asale nerangno mutakin. Mutakin niku ya abot. Mutakin niku artinya takwa itu imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Melaksanakan semua perintah dan menghindari semua larangan. Itu artinya takwa. Ijtinabun awamir apa jere imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Ya apa pancene lah aku nek takoki aku wis ngono apa durung ya terus terang ya durung pancene. Durung nglakoni kabeh perintah iku ya abot. Malah menginggati kabeh larangan niku ya abot. Aku takoni pancene ya durung jare bagus. Tapi aku nek digelandang malaikat nang neraka ya tak padoni. Lho kiriye nah kula niki kiai mlebu neraka, niki neraka terus santri piye jare bagus. Wong tapi kowe ora takwa kok. Lho nggih ngoten tapi engko sik dirembug dhisik karo kanca dhewe ngrembugan. Abot galak-galak ngoten asire. Wong pancen nggih, tapi ngeten lho. Kula niki nek kongkon takwan mboten takwan nggih pancen, tapi kula niki duwe kekasih. Kekasih kula niku kula yakin teng ngene swarga mriku. Endi? Lho niku ngono Mbah Khol Harno niku ono koteake. Mbah Khol Harno niku. Niku ono Kiai Hamid Pasuruan teng mriku niku. Lah mongko kula dijanjeni ring Kanjeng Nabi janji jarene wong niku dikelompokno karo kekasih. Lah kula mosok mboten jenengan kelompokke mriku. Niku nek nulayani Kanjeng Nabi pripun sampean. Ngono ya jare malaikat. Ya wis ono kono.
Wala kulli hal ngatasé sakabehane tingkah fa fautun naimi mongko utawi kepotan nikmat iku aisar luweh enteng mim qasatil jahimi tinimbang nyangga neraka jahim. Kita pun juga memang ya kalau cuma sekedar tidak merasakan nikmat aja enggak apa-apa, tapi kalau harus menahankan siksa ini lebih berat. Summat tammatul kubra nuli utawi siksaan kang paling gedhe wal musibatul uzma lan musibah kang paling agung ya musibatul uzma iku al khuludu langgeng masalah iku langgeng iku lho. Itlau kana krana lamun ana apa al amru perkara iku ala kulli halin ngatasi saben-saben tingkah iku mungkotian mungkotian iso rampung mungkote itu kepegot tegese iso rampung ya seperti kamu ya jadi yang paling berat dari semua itu adalah karena ini selama-lamanya di neraka itu selama-lamanya orang itu. Kalau ndak selama-lamanya mungkotek itu artinya ndak selama-lamanya bisa berhenti selesai. Kayak kamu sakit ya sakit ketika kamu sakit tapi kan nanti sembuh. Kalau sembuh ya hilang sakitnya. Kalau nggak sembuh mati yo hilang larane mati. Enggak. Kalau enggak selama-lamanya enggak apa-apa. Kebelet ngising, iku engko nek bareng ngising yo ilang kebelet ya. Enggak masalah lah, yang masalah itu selama-lamanya ini loh. Enggak ada akhirnya. Kalau itu bisa berakhir lakana mongko yakti ana apa perkara iku hayinan enteng walakin tetapi nasya'nu tawi tingkah iku fi abadin ing dalam selawase bila akhirin kelan tanpa akhir. Masalahnya ini selama-lama enggak ada akhirnya. Fa ayyu qalbin mongko tawi ndi ati iku yahtamilu iso nanggung apa ati dal kae mungkono-mungkono siksaan selama-lamanya. Wa ayyu nafsin tawi ndi nafsu iku tasbiru sabar apa nafsu ala dalika ing atase mengkono-mengkono siksa selama-lamanya. Wadal walidalika yang mana ada hati yang sanggup menahankannya, nafsu yang sanggup menyangganya. Walidalika lan krana mengkono-mengkono mazkur qala Isa alaihi salam ketika sapa Nabi Isa alaihi salam yang ngendikane zikru khuludil khalidin yaqta'u qulubal khaifin. Zikru khuludil khalidin utawi eling langgenge wong-wong kang langgeng ning neraka iku yaqta'u mutungake ya gawe pedhot medhot apa zikru khuludil khalidin qulubal khaifina ing pira-pira atine wong kang duwe khauf, wong kang wedi, wong kang duwe khauf ya. Jadi orang-orang yang punya, kita kan bicara soal khauf dan roja ini. Orang-orang yang punya khauf itu hatinya tidak tahan ketika mengingat siksa yang abadi di neraka. Wa dzukira lan den tuturake indal Hasan ing dalam sandinge Imam Hasan Al Basri mungkin ini dimaksud anna akhiroman sedune paling kerine wong yakhruju kang metu sapa man minan nari saing neraka iku rajulun wong yuqalu lahu kang den arani sapa lahu rajul hannadun hannad yaiku hannad.
Uziba dan azab sapa Hannat alfa amin ing dalam 1000 tahun. Yunadi kale undang-undang sapa Hannat ya Hannan ya Mannan. Ya Hannan ya Mannan 1000 tahun dan dia terus-menerus memanggil-panggil ya Hannan ya Mannan, wahai zat yang maha mengasihi, wahai zat yang maha memberi, ya Hannan ya Mannan. 1000 tahun di neraka dan terus-menerus memanggil-manggil ya Hannan ya Mannan, si Hannat ini. Fabaka mongko nangis sapa Al Hasan Imam Hasan Al Basri wa qala ngendika sapa Imam Hasan ya laitani duh menawa ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku Hannadan Hannat. Daibo nek aku dadi Hannat ngono. Jadi ada Imam Hasan Al Basri ini mendapatkan riwayat tentang adanya seorang orang yang paling akhir keluar dari neraka, namanya Hannad. Nama orang ini dia disiksa 1000 tahun di neraka dan terus-menerus tidak henti-hentinya memanggil-manggil ya Hannan ya Mannan. Kemudian Imam Hasan Al Basri menangis dan dia berkata, ya Allah, ya seandainya aku adalah Hannat, aku berharap aku ini Hannat itu adalah aku. Beliau berharap begitu. Fata'ajabu mongko padha gawok sapa wong akeh minhu saking Imam Hasan. Orang-orang jadi heran loh. Kok jenengan kok pengen jadi Hannat tuh gimana? Disiksa 1000 tahun loh itu, Syekh. Itu disiksa 1000 tahun loh, Mbah kok jenengan kok pengen jadi Hannat tuh bagaimana? Wa yahkumu lan netepake sapa Imam Hasan. Alaisa yauman yahruju. Alaisa ana ta ora ana sapa Hannat yauman ing dalem siji dina iku yahruju metu sapa Hannat saka neraka. Loh, walaupun dia disiksa 1000 tahun kan akhirnya keluar juga. Artinya tidak selama-lamanya di neraka. Walaupun disiksa 1000 tahun akhirnya keluar juga dia. Itu keberuntungan yang luar biasa sudah. Allah. Qultu ngucap sapa ingsun. Faruja'a mongko bali apa al-amru ya Imam Ghazali. Ingsun Imam Ghazali, faruja'a mongko bali apa al-amru perkara kullu yus kabehane perkara izan ing dan nalika iku ila aslin wahidin maring pokok kang siji wa ya tawi asal wahid iku an-nuktatu nuktah allati taksimu zuhura kang nyoklekake pira-pira geger wa tusaffirul wujuhalan mucetake pira-pira wajah wa tadzibul akbada lan ngremokake pira-pira ati wa taqta'u lan megot apa lati al-quluba ing pira-pira jantung sehingga jantung berhenti berdetak. Wa tudmi lan ndadekake nangis getih. Ndadekake nangis getih apa lati al-uyuna ing pira-pira mripat minal ibadi saking kawula, saking pira-pira kawula. Semua itu kembali pada satu poin yang membuat punggung-punggung menjadi patah, membuat muka menjadi pucat, hati menjadi hancur, jantung berhenti berdetak, dan mata mengucurkan air mata darah. Wahya tailatiku khaufu Allah, khaufun nasil ma'rifati, wedi kecabute ma'rifat. Fadi mangko tawi iku al-ghayatu
pol-polan allati yantahi kang katok ilaiha maring lati apa khauful khaifina wedine wong kang wedi. Tetap kilan nangis alaiha ing atas lati apa ayunul bagina. Ya, mripate wong kang nangis. Allah. Walaqad qala yang lan yakti teman-teman wis ngendika sapa adu sebagian ulama innal humuma sedune pira-pira kesusahan iku salah satu ana telu. Ada 3 macam kesusahan. Apa itu? Yaiku ghamut taati, susai taat Allah tukbala yen to ora den tampa apa taat. Wa ghamul maksiati, susai maksiat Allah tufara yen to ora di ngapura apa maksiat. Wa ghamul ma'rifati lan susai ma'rifat antus laba yen to den cabut apa makrifat. Wa qala ngendika sapa al mukhlisuna wong kang padha ikhlas balil ghammu bahkan utawi kesusahan kullu yus kabehane kesusahan wahidun siji bil hakikate dalam hakikate wa utawi kesusahan iku ghammu salbil ma'rifati wedi kecabute makrifat. Wa kullu ghammin tais kabehane susah dunau saliyane ghammu salbil makrifat iku apa jenenge jalilun enteng. Ilau krana iku tetep keduwe susah saliyane salbil makrifat iku inqidaun utawi rampung. Kalau cuma takut ibadahnya tidak diterima, ya kalau terus-menerus dilakukan lama-lama dia bisa menjadi ikhlas sehingga ibadahnya diterima. Ya, ikhlas itu memang sesuatu yang rahasia. Yang Gusti Allah ketika al-ikhlas sirrun min asrari istauda'tuhu qalbaman ahbabtu min ibadi. Ikhlas itu adalah salah satu rahasia dari rahasia-rahasiaku dan aku menitipkan di hati orang yang aku cintai di antara hamba-hambaku. Dawai Allah. Nanti kalau insya Allah di belakang ada pembahasan yang sangat mendalam tentang ikhlas ini. Tapi kita itu bisa mengupayakan ikhlas dengan cara mengistiqomahkan. Kamu itu dulu waktu pertama kali kamu mau sholat itu kan karena kalau enggak diiming-imingi upah atau takut dimarahi toh. Kamu disuruh bapakmu ayo salat-salat. Engko nek gelem salat terus diperseni ya, pinter terus jajan kan awal-awal. Nek ora gelem salat swablek ibu cara gelem salat wopruki kowe. Sehingga salatmu itu karena takut kepada bapakmu. Tapi terus kamu lakukan terus, sekarang udah berapa lama, berapa tahun kamu sholat? 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, akhirnya kamu enggak merasa apa-apa sudah. Sholatmu itu ya bukan karena kepengen apa-apa, bukan karena takut apa-apa toh. Orang mergo kepengen dilem, arep njaluk dilem sapa kabeh ya do sholat padha-padha. Wis biasa. Bahkan kalau tidak sholat itu jadi rasanya nggak enak. Kamu misalnya ketiduran,
malam ketiduran belum sholat isya, itu biasanya ya terbangun karena nggak enak badan ini kalau belum sholat. Ya, itu berarti sudah ikhlas karena sudah tidak ada pamrih apa-apa. Ya, jadi tidak diterimanya ibadah itu ada akhirnya nanti, insya Allah. Ada satu titik ibadah itu diterima, insya Allah. Begitu juga maksiat. Kalau tidak diampuni itu juga kalau kita terus-menerus beristighfar, kita bertobat dengan nasuha, ya akan diampuni. Akan diampuni. Lah yang tidak bisa balik ini, salbul ma'rifah ini enggak bisa balik, ya Allah. Ya, kita sudah dengar di depan, kita sudah tahu riwayatnya iblis, di depan diceritakan juga riwayatnya Bal'am bin Ba'ura, bagaimana dicabut ma'rifatnya, kisah tentang muridnya siapa? Al-Fudail ya, muridnya Al-Fudail. Yang dicabut ma'rifatnya, tidak ada, cabut ma'rifatnya sudah hilang, enggak salam sudah. Dari cabut ma'rifatnya itu tidak bisa balik, insyaallah. Waliyadzubillah. Naam, walaqad balagona lan nyekti teman-teman wis nekani ing kita, tumeka ing kita an Yusuf bin Asbatin, sanging Yusuf bin Asbat rahimahullah taala, apa annau stune Yusuf iku qala ngendika sapa Yusuf, takhaltu mlebu ingsun sowan ala Sufyana ing atase Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala. Fabaka moko nangis sapa Imam Sufyan, sapa Imam Sufyan lailahu ing dalem wengine Imam Sufyan ajma'u sekabehane. Ketika Yusuf bin Asbat sowan ke rumahnya Imam Sufyan Ats-Tsauri dan dia mendapati Imam Sufyan Ats-Tsauri itu menangis sepanjang malam, terus nangis mulai maghrib sampai subuh nangis terus. Fakultu moko matur ingsun buka uka utawi tangis panjenengan menika hadza inggih menika Mbah Sufyan niku ala dzunubi napa ing atase dosa. Dan Yusuf bin Asbat bertanya, Syekh Sufyan, apakah tangismu ini karena panjenengan menangisi dosa-dosa? Kala ngendika sapa? Kala ngendika sapa Yusuf bin Asbat, fahamala mongko nggawa sapa Sufyan Ats-Tsauri tabinan ing apa sih? Dedeg iku tabin itu kulit gandum yang sudah ditumbuk. Apa jenenge? Cara kene. Dedeg toh? Iya. Dedak itu terus biasanya dienggo pakanan ternak itu, dedak tabin. Nggawa sapa Imam Sufyan tabinan ing dedak, wa qala ngendika sapa Imam Sufyan, az-dzunubu ta'bira dosa iku ahwanu, luwih enteng Allah ing atase Gusti Allah min hadza tinimbang iki. Lah kalau cuma dosa aja itu buat Allah lebih ringan dari sekedar dari ini barang yang sama sekali tidak berarti. Dosa di mata Allah itu sama tidak berartinya, lebih kecil artinya daripada dedak ini. Lebih tidak berarti daripada dedak ini. Innama akhsha yang pestine wedi ingsun ayuslibani ing yen to nyabut ing ingsun sapa Allah Gusti Allah al-Islam ing Islam. Waliyadzubillah. Aku takut Allah mencabut Islam dari diriku, waliyadzubillah. Nas'alun nyuwun kita Allah Ta'ala, Allah yang Gusti Allah Rabbana yaiku pangeran kita Al-Mannana kang moho paring subhanahu wa suci Allah
Yabtalina Allah yabtaliyana ing yen to ora nyoba sapa Allah ing kita bimusibatin kelawan musibah wa ay yutimma lan ing yen to nyempurnaake sapa Allah alaina ing atase sira ing atase kita bi fadlihi kelawan lumane Allah nyempurnaake kathira nikmati ing akeh nikmati Allah wa ayatawaffana lan yen to apa mewafatkan mateake sapa Allah ing kita ala millatil islami ngatasi agama Islam inna ustuna Allah iku arhamur rahimina paling welase wong kang welas waqad dzakarna lan teman-teman wis nutur sapa ingsun Imam Ghazali sabab su'il khatimati ing sebab su'il khatimah wa manaha lan maknane su'ul khotimah fi kitab Ihya Ulumuddin ing dalam kitab Ihya Ulumuddin ya fata'ammalhu mongko angen-angen sira hu ing kitab gunaka ing dalam kono yaiku fata'ammalhu mongko angen-angen sira hu ing su'ul khotimah gunaka ing dalam kono ing dalam kitab Ihya Ulumuddin iko fa innal khawda mongko sedune ngeleboni pembicaraan rembuk fihi ing dalam suul khotimah hauna ing dalam kene iku khurujun metu ilal ekstari maring ngakeh-kakehake ya. Kalau kamu ingin memahami tentang suul khotimah sebab-sebabnya suul khotimah kamu pelajari itu kitab Ihya Ulumuddin ya kita ndak akan bicarakan di sini karena itu akan berlebihan ya. Terlalu banyak nanti pembicaraannya. Sedangkan sekali lagi kitab Minhajul Abidin ini dimaksudkan sebagai kitab yang ringkas. Fata'ammal mongko angen-angen sira hadil jumlata ikilah gemblengan rosidan hale oleh pituduh fa inna tafsila mongko sedune rincian iku aksarul luwe akeh mimma tinimbang barang yakti kang tumeka alaihi ngatasé ma apa alwahmu angen-angen wa zikru lan zikir. Rincian dari masalah ini tidak terbatas, tidak terjangkau oleh angan-angan dan pemikiran. La'allaka menawa sira iku tuflihu bejo sira bi aunillahi kelawan pitulungane Allah wa husni taufiqihi lan ya baguse pitulungane Allah. Nah, fa'in qulta Allah.